Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten channel Buni Bening. Wonten griki kula badhe njlentrehaken ngenani Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Menika kangge kelas sedasa semester setunggal. Wondene kadinipun inggih menika Serat Wedotama Pupuh Pangkur utawi nembang pangkur. Wondene ancasipun ingkang kaping pisan mangertos ngenani paugeran pangkur. Ingkang kaping kalih mangertos ngenani isi piwulang Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Ingkang kaping 3 menika para siswa saged nembang khususipun tembang pangkur. Sejatosipun video menika saged kangge nambah referensi Bapak utawi Ibu Dwijo mliginipun pelajaran basa Jawi. Lan kangge siswa kula anggenipun nampi piwulangan materi Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Ampun kesupen samangke para siswa kedah ngisi nggih, kedah nulis wonten kolom komentar ngenani nama, kelasipun, nomor absen, lajeng panyarwinipun kados menapa. Menika dados presensi wonten pelajaran basa Jawa. Cekap semanten, ampun kesupen like and subscribe video menika supados kula tambah semangat anggenipun ndamel video salajengipun. Matur nuwun, sugeng mirsani. Sugeng rawuh wonten ing pasinaon basa Jawi. Tepangaken nami Ibu Putri Yuniatun. Biasanipun kaceluk Bu Yuni. Ing wekdal menika para siswa badhe diajak sinau ngenani materi Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Para siswa sampun siaga? Nah, saderengipun menapa tembang macapat menika? Wonten pinten cacahipun tembang macapat? Tembang macapat yaiku sawijining tembang kang ngrembaka ing tlatah Jawa kang duweni paugeran tartamtu. Telung paugeran utawa patokan tembang macapat yaiku guru lagu, guru wilangan, lan guru gatra. Ingkang kaping pisan guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Ingkang kaping kalih guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sagatra. Ingkang kaping 3 guru gatra yaiku cacahing larik utawa baris saben sapada utawa sak bait. Ning kene guru lagu iku aksara vokal yaiku A, I, U, E, O. Dene guru wilangan iku cacahing suku kata. Berarti jumlahe suku kata ana ing sak gatra. Dene guru gatra kuwi cacahing larik saben sak bait. Tembang macapat cacahipun wonten 11. Cara ngapalake 11 tembang macapat kanthi cara sing gampil. Mas pocong mekat kambuh kanthi micil asmarane pangkur durma sinome dandang kula.
Pripun gampil to? Lajeng 11 tembang mojopat inggih menika ingkang kaping pisan Mas Kumambang, kaping kalih Pocong, kaping 3 Megatro, kaping sekawan Gambuh, kaping gangsal Kinanti, kaping 6 Mijil, kaping 7 Asmarandana, kaping 8 Pangkur, kaping 9 Durma, kaping 10 Sinom, kaping 11 Dandang Gula. Nah, ing kelas 10 semester 1 badhe sinau ngenani tembang pangkur utawi Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Ingkang kaping pisan pangertene tembang pangkur. Pangkur asale saka tembung mungkur, tegese nyingkirake utawa ngungkurake hawa nepsu lan angkara murka. Tembang pangkur nggambarake nalika manungsa wis klewat umur utawa ngungkurake babagan kadonyan saengga bisa ngendhaleni hawa nepsu angkara murka. Kaping pindho watake tembang pangkur. Watake tembang pangkur yaiku mantep, banter, kereng, lan nesu. Cocok kanggo ngandharake pitutur utawa nasihat. Nah, iku mau wis nerangi ngenani tembang mojopat. Lajeng tembang pangkur, saiki pangertene Serat Wedotama. Serat Wedotama yaiku asale saka tembung weda utawa ajaran lan tama tegese kautaman utawa utama. Serat Wedotama minangka ajaran luhur kanggo mbangun budi pekerti. Serat Wedotama yaiku salah sawijining tembang seratan Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya utawi KGPAA Sri Mangkunegara Sekawan. Panjenenganipun menika Raja Mangkunegara. Nggih, menika andharan saking Serat Wedotama. Lajeng menika isi Serat Wedotama. Serat Wedotama nduweni isi piwulang babagan budi pekerti utawa tumindak utama. Serat Wedotama ngajarake tuntunan moral ing babagan etika pribadi minangka pamangun karakter diri pribadi. Wonten gangsal pupuh ing Serat Wedotama. Ingkang kaping pisan menika pangkur wonten 14 pada. Menika dipun ulangake wonten ing kelas 11 semester 1. Ingkang kaping kalih Sinom, kaping 3 Pocong, kaping sekawan Gambuh, kaping gangsal Kinanti. Ingkang badhe kababar wonten ngriki inggih menika pangkur kelas 11. Menika titilaras saha cakepanipun tembang pangkur. Sekar mojopat pangkur laras pelok pathet 6. Dipun mirengaken nggih. Mingkar mingkuring angkara akarono karenan marti siwi sinawang resmining kita sinupa sinukarta mreh kertarta pakartining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa
Agama ageming aji. Menika Sekar maca Pat Pangkur laras telok patet 6. Samenika salajengipun paugeran pupuh pangkur padha kaping pisan. Ingkang kaping pisan mingkar mingkur ring angkara. Menika cacah wandhanipun jumlah suku kata ana 8. Lajeng guru lagunipun tibaning swara ing pungkasaning gatra menika vokal A. Lajeng 8A. Gatra kaping kalih akarana karenan mardi siwi. Cacahipun wanda menika wonten 11. Lajeng guru lagunipun inggih menika I. Dados 11 I. Gatra kaping 3 sinawung resmining kidung. Menika cacahipun wanda wonten 8. Lajeng guru lagunipun U. Boten eng nanging U. Amargi U menika huruf vokal. Gatra kaping sekawan sinuba sinukarta. Menika cacahipun wanda wonten 7. Guru lagunipun A. Gatra kaping gangsal mreh kertarta pakartining ngilmu luhung. Cacahipun wanda menika wonten 12. Guru lagunipun O. Amargi menika vokal. Gatra kaping 6 kang tumrap ing tanah Jawa. Menika cacahipun wanda wonten 8. Lajeng guru lagunipun A. Gatra kaping 7 agama ageming aji. Menika cacahipun wanda wonten 8. Lajeng guru lagunipun I. Dados 8 I. Sedayanipun menika paugeran pupuh pangkur padha kaping pisan. Guru gotranipun wonten 7. Guru lagu lan guru wilangan sampun kasebat kala wau. Salajengipun inggih menika tegese utawi makna pupuh pangkur padha kaping pisan. Gatra kaping pisan mingkar mingkur ing angkara. Tegesipun menika nyumingkiri hawa nepsu. Gatra kaping kalih akarana karenan mardi siwi. Tegesipun menika yen arep gulawentah anak. Gatra kaping 3 sinawung resmining kidung. Tegesipun inggih menika kudu dirakit kanthi tembang kang endah. Gatra kaping sekawan inggih menika sinuba sinukarta. Tegesipun dipaes supaya katon becik. Gatra kaping gangsal mreh kertarta pakartining ngilmu luhung. Tegesipun supaya ancase ngilmu luhur kuwi kelakon. Gatra kaping 6 kang tumrap ing tanah Jawa. Kang dumunung ing tanah Jawa. Agama ageming aji, agama dadi patokaning raja. Sakmenika menapa pitutur luhur Serat Wedatama pupuh pangkur? Pitutur luhur Serat Wedatama pupuh pangkur kapisan. Serat Wedatama ngajarake tuntunan moral ing babagan etika pribadi minangka pamangun karakter diri pribadi. Ingkang kaping kalih ngajarake tuntunan moral minangka perangan saka pendidikan karakter ing babagan etika sosial. Kaping 3 Serat Wedatama ngajarake tuntunan moral ing babagan nembah mring Kang Maha Kuwasa. Salajenge tugasipun inggih menika
Kaping pisan, gladhen nembang ing griya utawi latihan nembang ing omah. Kaping pindho, nyerat utawa nulis ringkesan materi wonten ing buku catetan. Nomor 3, ringkesan dipun foto lajeng dipun kinton utawi dipun kirim wonten Google Classroom. Nah, kados pundi? Sampun sami mangertos menapa dereng materi kala wau? Kala wau sampun dipun jlentrehaken ngenani Serat Wedotama Pupuh Pangkur. Lajeng sampun diparingi tuladanipun kados pundi caranipun nembang pangkur. Kala wau Bu Yuni sampun nembang pangkur, nggih to? Nah, tugasipun para siswa menika gladhen wonten griyanipun piyambak-piyambak. Mangke dipun video lajeng dipun kinton dhateng Google Classroom. Cekap semanten piwulangan basa Jawi, ampun kesupen di like and subscribe. Lan sugeng pepanggihan malih wonten video salajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.